iki lur, wis teko nggone lek Sudir. Nggone iki lha apa iki nang dhuwur kono kae lho. Iki kok munggo nurut kae, Lek. Weh, kayumu kok oke men sajake? Gua ya kayune diwuler ngene iki lho. Jane iki apa garing balik? Garing po? Garing. Oh, garing. Wah, iki kena diusung nang alas ya lur ya. Diusung nang alas po lur. Iki saka ngalas kok diusung nang ngalas. Lah ya nang nggon aku ngalas urung ono kayune. Jane iki diusung dono. Nandi lek nggone lek nang kae ya. Nah, ayo lur melok aku munggah lur. Berpetualang. Arek wadang nang lek Sudir kuwi. Sepet lek Sudir ya, Lek? Ya lah brangkang lek jan alah alah. Beler kuwi. Jan. Ora kok. Aku lek kalau jono digoceki jebol wae nglimpang lur. Wah, lah lek jan iki kok ora dipotongi lek suket iki. Ki ngene iki nek ono ulere yo piye jajal? Mrawat kowe. Ya yo medeni wong ta yo. Hah? Ayo yo nang iso gak kowe? Ayo, ya ero. Wis suwe rene yo terus dhewe lemu-lemu banong. Ayo pedes maneh. Ngarito dhewe aku mau. Munggah mundur iki lek. Wah, kon iso golek dalan aja nih. Nang lek Sudir dalane ora dipotongi iki sukete ko. Ya. Yo. Kok ono radar ning kene ya, Guys? Ono iki. Oh, radar baru kuwi ya? Radar lur. Jari Yunem radar iki lur. Dhuwur lur iki nang dhuwur kono kae lur. Isik munggah meneh. Isih panen kacang ki. Anu. Hah? Kacang Panen apa? kacang. Aduh endi kacang? Ayo golek. Sik mundur maneh iki rasa maju. Lah iki ana apa lho lek kono anjang-anjangan nih? Oh iki anjang-anjangan kacang kae yo. Oh wis entek. Wis matek lur kacang dawane lur wis entek anjang-anjangan iso urip. Wis teko dhuwur ning ambekane Senin Kemis. Dhuwur temenan yo. Kok tekan ngisor iku jero tenane. Mbok ala Gusti ten pengiran. Tapi nang kene ku enak lur. Aduh. Temen suwi lur sih lur genaon nek ra jeblok. Aku yo kepengin masak nang kene iki. Sajake enak yo. Lho, iki kacang iki luwih pinggir yo nemu aja mau idek iki kacang. Iki kan kacang gareng iki piye to? Oh, iki kena gareng. Gareng. Mata kirano suket. Nah, Awas matane iki didelok, aja ndelulur kae matane ku. belala ayo. Ayo. Oh, lah dalah. Chan. Lho, iki lur nang kene iki bakane. Iki alek Sudir. Mbok, alah tomate lho. Lah jancuk jancuk. Kok iki aja garek cangkem bosok, Den. Arek kok jan ngono ku lho, jan wis ngerti cangkeme kene iki bejat ono garaya. Bocah kok le. Wis ngene iki yo kepiyelen bos jajal, kadung metu ngene iki. Arek kok. Wis ora kathek, kowe ora gelem gak ngombe yo ngene iki nek kaget yo bingung yo lho cangkeme bejat. Iki pisan, Kang Men pisan kok ngombe banyu kalen kuwi lho, Joan. Ya wis iki lho, wis gak kecace. Buah. Kayak iki lho. Lho, tomate ayu-ayu to. Iki engko dimasak sih, ajake kok enak seru. Iki lho Banu, milih sing gede-gede dompil iki. Dompil. Milih sing apik-apik wae. Wong Jogja iki ngarani dompil ya. Dah jan wis Nek abang ya dijejerke kaosku ki. Nek jangkrik jangkut salam. Jangkrik ra ono Banu. Abang yo abing. Lho. Bing. Ayo. Iki kok sak lomboke pisan yo nem. Apa? Lomboke padha karo kaosku abang-abang ki. Lah iya. Kok nek gak aja kleru le nyebrot kaosku kok iki lho. Iki lho lombok. Waduh. Hah? Lah terus kepiye mosok kate tahun kali dasarku? Allahu Akbar, Den, mambu manukmu. Oh, iki lombok ijo. Wah, jane nang gunung iki apik Mbak Nem ya soalé panase pol. Soalé iki panase cukup. Lombok ini ya cukup iki. Oke, turah-turah iki. Genang. Abi-abi iki Banung, abi sing kakek rasa Banung, sing kakek ditinggal. Yo iya kok ya mon sing kakeken kok ya. Wah, iki ayu-ayu tenan iki. Ayu-ayu ta. Sakmene wis tomatik wis cukup, karek lomboke. Lombok ijo, lombok abang ngono lho, Lur. Ora usah wis iki ae meneh kepalang njukuk maneh, Lek. Iki lho, wah abang-abang. Wah, sip tenan iki. Iki balon lho, yo nem lho. Tenan. Ngarepane Banung ora ono iki aduh pinter aku ya. Jare sapa? Berarti pinter aku Banung. Nggih, lho, iki lho dawa-dawa. Wah, golek sing apik-apik iki Banung. Si ayu nggonku Banung. Nggih. Lah iya, jarene masing kekeken ngono iki jarene lemune. Iki
Wah, ayu tenan ki. Lah wong kowe lek mlebut wilayahku, lah ngendi aku oleh? Iya ya. Wilayahmu ngarep kono wilayahku kok juga. Luwih apik iki wilayahku ki. Tantanganmu iki candian merene aku. Wis iki nggonmu ra ono, nggonku sing ono aja ngrebut nggonku ya. Ra langsung di ngrebut nggonanmu. Nggonku dhewe oke ya, Lur. Mah dicokot semut iki. Wes ayo yo nemes ge balik wes. Kok ora ngapik ngono kuwi sik diundhuh dhewe. Iya, iki nggo contoh ndak lali. Jan Lur, lho. Lombokku wis ale sakmene lho. Iki lombok ijo, lombok abang, tomat. Lho, tomate sakmene iki wis cukup ku nang ngoseng, ya kan? Sakmene wis cukup ku nang ngoseng iki engko. Wis saiki ayo bali ning omah. Ayo, ayo yo medhon yo nem. Ayo, Dipangan garangan riko kono kene dhewe. ora dipangan semut ngono lho. Tinggal jagoan aku. Ya, Lek, Lek. Kata Lek, jagoan aku Lek. Nah. Kan aku latihan wis digemblengket biyen militer. Oh, anak nggonku doyan nih. Oh, nggonku apa wae? Yo nem iki gelem dipakani suket. Ora doyan, pedhos kuring lho. Tampi. Iya. Oh, tekan kalen yo. Alfamat. Alfamat kesasar iki ya. Alfamat lek sudir iki. Lor sik lor meliper iki lor. Nemu kates lho. Pangane tablet ya, Bu. Kita tak mau duit boleh. Tangkap. Iya. Sopo kate nangkap barang koyo ngene kok. Piye sih? Wah, Jan. Lho, kuwi lho sing seburat. Ora tahu diundhuh sampai dipangan kampret tapi yo ngono lor. Nek gak dipakani ngene sapa sing makani kamprete? Ancuk lho, kaget Kates lek sudir ki pancen budhe tenan yo. Katesmu gede boleh. Yo nem iki sembrono. Lah nek kok dipangan kampret ki piye to Lek. Payah yo nem ki. Wah, Jan. Pakai tenan nih. Yo. Wis semburat kok lek iku lek wis tuwa. Yo. Wis mateng lho ya. Mateng, wis lek wis. Wis ndak benjut. Lah wis mateng kurang. Wah, iki yo nem iku. Yo nem. Nah, bongkote tok ki ya. Nah, Lur, oleh kates barang, Lur. Iki digawa ora sing rawak iki, Banong? Yo ora kok dienggo apa? Lah, Nah, pakai PT. titike lek sude. Alah. Jago ya. Wah, jagone. Lur jan talu. Oleh telu gede ngene iki. Ora apa-apa iki engko dinengke dituntuk ngene iki lho, Lek. Engko getahe metu njuk mateng. Wis gerem empuk gampang. Gatel kok Dituthuk. malah dulang. Lah kepiye jajal aku ora mau kei kresek kok. Ya wes ayo. Ayo Lur, ana Lur. Ayo iki oleh kates barang ki ya. Ngalang-alang bediangane sapi. Pokoke ben sangit. Wes Lur, iki bumbune iki wis tak cepakno kabeh. Lah, isih turake to wingi kae. Lah, iki saiki tak rajangane. Bumbune ana lombok ijo, lombok abang, kemiri iki diulek karo bang putih ya Yunem ya. Karo merica iki lombok abang diuleki. Ya, yuk saiki kambile kene tak parute Banong. Kambile mbok parut. Ya, kene tak parute. Kono. Ya. Nang kene iki wae ya. Oleh nang ngene Mekah kono ya oleh kok. Ah, nang Mekah ya panas pada pasir ya piye to. Ayo nek apa, bae oleh suasana baru. Oh alah, suara-suara baru ki nang nggon sing adem. Wah landep tenan ya Banung iki parute. Landep ku iki. Nek barang anyar pokoke landep. Ora anyar ke landep nek weanku. Wah karang ora tau biasa soal nggon aku. Ya weanmu asan lho. Wis lho iki masak simpel sacet ngono ae yo. Iki bumbune dirajangi kabeh ana brambang bawang laos digeprek lombok rawit, lombok ijo, lombok abang, tomat barang iki engko dirajang, iki rawite dicemplungno. Terus yang diulek nek ana iki tok, kemiri mriki bang putih lombok gede. Wis ngono ae yo. Saiki tak uleke. Iki disamping goreng pindang, Lur. Pindang iki tepak oleh wayu-ayu, Lur. Kayak sing goreng gak ya? Sing goreng ya ayu lho rek. Sing goreng ayu jare. Ya iya ta Yunem kok iki kok. Lah nek bagus yo kepiye? Oh iya bener. Ayu lah. Pinter ternyata awakmu iki yo. Lah wong dikursuske piye to? Ayo. Nah iki tak uleki bumbune rek. Lombok abangi karyae. Garing wae gak apa-apa. Oh. Engko lek dicampur kuah iki menene rajur. Iya. Nah ngono kuwi malam. Oh iya. Tak jegurke. Iya. Adeng wis mencolot rono dhewe kok ya. Iya iso.
Ono kono. Wis ah, Wis. iki mah ndase cumplung mau. Endi? Iki ndase cumplung. Nah, kuwi mergane agak mumet. Kayak 38 lho. Tanganane rembes-rembes. Bumbune wis lembut lho, saiki tak ngrajangi bumbune ya. Iki ngrajang bumbu maning, ngrajang lombok karo brambang bawang iki lho. Kuwi bar kuwi nggo iki Mbak Nem. Iku diduke ganti wajan dienggo ngongso bumbu iki. Heeh. Tomate lho, seger-seger sik atos lho. Sik apik temenan iki. Iki sisane iki meneh kena digengo sing klothok men. Mana? Ya klothok maneh, lah andalan gatheran yo. Siti sing diomongi wingi lawis tuku sak pirang-pirang bok lho. Wis lho karek meresi santen. Dadine masak iki enak, biak-biuk rampung madang. Selak luwe. Jare Yunem selak luwe ya Yunem ya. Wah, iki wis meh jam 12 kuwi ya. Oh ya wis jam 12, kurang saiki. Pantes. Wetengmu klitikan. Kluruk-kluruk. Lah kuwi diuntal ngarepmu. Ha iki sing ana diase iki diase caplok-plok ngono. Wis kene ayu nemplang-plung-plung ki gongso bumbune lho. Nek ya. Kene kendang mani kok. Iki uko terus cari apa meneh iki? Ya wis diublak-ublak ngono kuwi iki wae. Hmm. Nah, laos karo godhong salame jegur. Ya. Nah, wis lho saiki brambang-bawang lombok iki dijegurke sisan. Ayo Yunem, serahkan tenagamu. Wis gampang ki. Pokoke tenaga pira wae oke. Iya. Wis aku tak sing nyegokke genine. Nah, saiki tomate lur. Lho. To ya apa? Gak ya nyalu tenan iku engko. Lah iki lombok sing wungkulane, dijegurke sisan. Saiki lombok ijone rajangan lur, lho karo lombok abang. Lho kaya ayu iki. Dadi ayu tenan ki. Kaya ayu painem to. Temenan. Ha tuwa kae urung alum. Nek tuwa alum apa Yunem? Wah iya Kurang pupuk iku jenenge. Jajal nek mau pupuk bendina ra ngara alum. rabuke agak garing. Waduh, alah yo. Nek garing. Apa dirabu apa ro Kang Sur? Intel. Intel. Intel wo jajal letongi sapi. Ora subur. Lah letong sapi pakanane akeh, intil kan sethithik-sethithik yo. Saiki karek wayahe santene nyegur. Lho. Piye lek ngelera lek? Wis. Prene. Gila lek sawangen lek. Ayune. Kimplak-kimplak lek kok gek madang lek. Kuning iki kuning langsat lek. Alah. Ah dijegure jarane dijeguri garangan. Garangan. Piye to? Ah jarane jarane dijeguri garangan. Garangane nek ndi? Lah iki apa garangane? Mamu lagi ngedubel jarane selak ngeleh ngono kuwi. Wis ge ngopi-ngopi sik lek. Iya ngopi ya kono. Tinggal dhewe. Wis terakhir saiki Yunem. Iwak iki ayo dilebokno ngene iki lho. Lho, dilebokno ku apik wae. Sip. Kayak ngene iki lur. Karek Sumep to. Wis karek ngenteni cek meresep nang iwake dhisik engko gek gintas. Lho, wis mateng Mbak Nem. Enggak iya lek madang. Ya engko dhisik wong aku guru ngombe nodem barang kok sampean gak ta. Nodem iki saiki ono kemasan sing anyar kaya ngene iki. Lho deloken. Aku sing ngombe sing lawas. Nodem kapsul untuk kencing manis, tapi ya padha wae mbek sing lawas. Ya padha wae. Mbak Nem iki soalnya ya kencing manis lho, ngombe nodem, tapi sik kemasan lawas. Saiki kan kemasane anyar kaya ngene iki saiki. Lah nek sing iki hargane lebih terjangkau lur. Isine 30 kapsul. Nek sampean kepengin nyoba ono maneh kemasan nek 10 kapsul. Aku wis nyoba, nah karek sampean nang kapan nyobae? Nah, Mbak Nem nang ngombe pisan iki. Ya kene Bang aku bali. Ya iya lho, mangan juga bali kesuwen kok. Iki banyune. Nah. Nah, sampe lak wis rolo nek tuku nang ngene linge Bandung kene iki ana nang deskripsine Bandung ya ana, ya aja lali. Kok gurung terlambat, ya nanti Joko. Nah, wis lor, mangan kene ayo karo Yunem. Wis, tak kandhani sampean lak bolak-balik golek Yunem to. Iki kangelan dicekeli buntute. Sampeyan tak kandhani ya. Tak parani esuk ning sawah matun. Tak parani sore ngarit. Alah iki mang dilalah tepake legan. Ora repot, dadi nik malah jak. Karang buntute sok potol. Ayo lur. Iki ril pindang tok ora tak campuri tahu lur. Wis ngene ae. Monggo.
Mantap Seger iki, Mbak Nem. tenan, seger. Pol. Monggo Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Mangan ini cek seger rek. Burung dipangan iki rasane seger teko ambune. Lho. Mantap kan? Nyalut ya Jo Nem. Pol. Him, tomat ngene iki lho kok seger yo sing sik mentah yo. Heeh. Wah enak lur temenan. Nek sampean kepengin gawe-gawe yo tomate mentah, enak. Iki sing mateng yo, seger enak. Iya iya. Rupane beapi. Ayo Lur. Mantap. Lomboke. Nek pindange dikonokno ngene iki lur, enak, luwih meresep, luwih krasa. Lur, monggo. Engko nggawa. Mari ning kok gawe kangsur barang mbek anakmu, engko bungkuso lek sudir awake Jino barang kok digawake yo. Iya. Beres kok tak berkate. Lah sakmono kae kok. Sisane aku kok nambah ngono. Iya, wis kono. Ngene iki lho. Lombok iki wani pokoke. Ana rantang-rantang mau lho Mbak Nem. Kok digawe madai yo. Enak kan yo ya. Sedep tanane nek dimasak ngene iki. Ya pindang iki krasa. Ora atus barang ta pindange. Ora. Nek wong ra untu iki cerdas. Ora nduk dimotoke nyunyut. Iya, cerdas iki. Empuk to? Ayo. Wes lur, alhamdulillah wis warga yo Nem yo. Alhamdulillah ki. Ora iso. Ora resane mane-mane. Ya resi ana wis. Ditotokno nek tetel-tetel ngono ki ya. Ya wis ngono wae dulur ya wis cukup sakmene videone Banung. Matur suwun sing akeh karo sampean kabeh ya. Sadongakno sampean kabeh nek ndi wae nggone. Muga-muga seger kuwarasan ateblane barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.